Purong Bali jadoni segone jagung yen mandung dik caping gunung kudu payung dimae luar biasa di kados sinden Boyolali Sindil Jogja Jogja jujak saja monggo terus syukur bisa nyawa segone jagung gunung dudu payung iki mung kok terus mbok pronggol di rodok dawa sithik kok langsung jeglek meneh iki ya disyukurno meneh lah iki ya monggo dipun syukuraken ya pan yo keselen to gele Mas Podo. Acara PGRI. Syukur bisa nyawa. Cipati Ponposoli sedaya tamu ingkang jalan tinurmatan Bapak Ibu adik Kang Mas Bayu sugeng midhangetaken langgam campur sari mutiara dados
Apa Mas? Nang ngisor Tegal. Nang ngisor wit jati. Payungan godhong jati ya malah sedep tadi. Nggih ta? Karo sarapan. Nggih, sarapan sego liwet sambel korek. Ya. Syukur. Syukur bisa nyawa. Bisa dadi rejo. Terima kasih matur suwun. Duka.